unjukane? Kopi ya, Bu. Inggih, Kang Mas, kopi saking Liwang. Enak kuwi kopi Liwang Lampung kuwi. Enak itu. Monggo, Bu. Monggo, Bu. Kang, aku ki dina Senin didhawuhi vaksin kali Pak RT. Aku sakjane wedi suntiki. Loro mesti ya disuntiki. Aku ini didhawuhi Pak RT. Jane Senin harus divaksin. Mas, ayo ditunggu Bu RT karo Pak RT ning puskes. Ayo gendang Mas, ning puskes iki wis wayahe vaksin. Mbah yang gerak cepet ngono lho. Aku ki sakjane wedi disuntik ngono kuwi. Ya padha, aku ya wedi. Ayo, gage-gage. Monggo, Dik. Monggo, Kang Mas. Hati-hati. Nyuwun tulung, Kang Mas. Yo, hati-hati. Kenalan wae. Meledek. Pak, puskesmas mulai jadi nggih? Alon-alon, Pak. Bocah-bocah wis padha ngumpul apa durung ya? Mugi-mugi nggih sampun, Kang Mas. Sampun siang niki. Ajake wis padha ngumpul. Aku dokter wis rawuh mobil e ana. Nah, tau ae. Wis meh tekan iki. Thank you.
dokternya. Hati-hati, Dik. Tadi ajri dalam Kang Mas. Iya, rada dhuwur kuwi. Ditenggong ya, Pak. Kang Mas, Bu Dokter. Oh, sugeng enjang, Bu Dokter. Sugeng enjang, Pak RT, Bu RT. Terus pundi wonten ingkang dalem bantu? Badhe mbeta warga badhe vaksin. Oh, nggih. Terus pundi? Sedanten iki. Oh. Anu nggih, takon nggih maksud sedanten nggih Bapak Ibu nggih. Napa tak bingung? Ayo. Wis sik Kang. Sentuh anu sentuh wis sik Kang. Sing 66 sik kuwi. Loro Mbak, sampean riyen? Mbak Ayu dhisik, saya sik. Kono. Ya wis. Do lungguh. Terang karo Bu Dokter. Ayo. Undang lungguh kono. Divaksin niku dipripunke ta Bu Dokter? Ngaten Pak, vaksinasi menika nglebetaken bibit penyakit saged virus napa bakteri ingkang sampun dilemahaken. Nah, virus napa bakteri ingkang sampun lemah menika harapannya bisa memicu kekebalan tubuh kita. Ngaten. Misalipun nganu nggih vaksinasi corona menika. Nah, vaksin bahanipun menika virus corona yang sampun dimatikan. Jadi harapannya nanti kita bisa kebal terhadap virus corona, ngaten. Nanti enggak jadi parah. Gitu loh, nggih. Jadi dapatnya infeksinya yang ringan-ringan aja, ngaten. Terus pundi? Nggih. Cekap, ada pertanyaan lagi? Wonten sing kirang jelas? Paling kaya dijawab semua ta. Pripun dadine saged nggih? Sedaya wonten nggih vaksin nggih? Nggih. Tenang lho. Piye? Isik padha wedi apa ora? Kedahe mboten nggih, wis jelaske lho, jowo-jowo lho. Insyaallah mboten. Wani misal? Wani. Berarti mangke yang pertama pendataan lajeng di screening bisa enggak ya divaksin hari ini habis itu nanti baru divaksin. Mangga keindahan ke divaksin. Mangga Bapak Ibu. Ayo ayo ayo. Ayo undang Sibra. Ibu. Datang dulu ya. Namanya siapa? Ibu. 44 tahun ya. Nah. Asalnya dari mana, Bapak? Saking 16 ya, Bu. 16 ya. Ada riwayat penyakit apa? Sampun. Ya, boleh ke meja selanjutnya ya, Pak ya. Ya. Matur suwun nggih, Bu. Ya, suhunya normal ya. Terus sampai sini ya, Pak ya. Ya. Dibalikkan aja, Pak. Ya. Kita mulai tensinya ya, Pak. Ya, sudah, Pak. Nah, tensinya normal, Pak. 120/70. Nah, ini saya tanya-tanya ya, Pak ya. Kita screening dulu di meja 2. Ini tensi Bapak normal. Bapak ada penyakit riwayat penyakit darah tinggi sebelumnya? Tidak ada. Kanker? Tidak ada. Baik Pak, ini Bapak lulus screening ya Pak ya. Nah, jadi setelah ini nanti Bapak bisa ke meja 3, nanti divaksin di meja 3. Ya, silakan ya Pak ke meja 3. Ini ya.
Kecuali juga di Indonesia.